Jangan lupa subscribe-nya dan tombol loncengnya dan like-nya dan komennya. jangan lupa share-nya bro. tonton terus kisahnya Mbak Polo sama Cupon. Jangan lupa, semoga terhibur. Dadah. Piye iki lek kalau pelapot olah tok ya. Lah iya. Ngopi ae. Kene ndi? Kayak ndek dhuwit ngopi ora Duit ini. Rokoke ngutil iki. Iki ana dhuwit iki. Cukup ora ra. Piro dhuwitmu? Iku Sing delok. Anu to iki. Cukup ora iki. Ku ndaro 1000 tok. Piro Iki piro iki dhuwit iki? Ayo. Niki 9.000. Iki apa iki? Dhuwit 9.000 lek. Ora cukup iki. Ngene tak omongi. Ayo Piye? duit iki digandakno. Piye carane? Gawe nepi ae. Saiki nepi. Sesuk gawe togel. Nek kita mbok Nepi togen. ning ndi? Di ngopi. Ngono ta. Nggon. Ning ndi? Rumbul. Udah lah iki. Jel ae. Aku nggon. Tapi aja ngomong. Heeh. Nek ora mau kepung wae dhewe. Ayo. Ayo, Ayo. ayo, jel. Meneng aja. Ayo jale ayo. Ayo, jel. Iki panggon lek. Apa iki ya? Tenan iki anjane. Oh iya. Ya iki paling Ayo bungkus sing enak. Amit, Mbah. Mbah, betune Golek lumpur. rezeki, Mbah, nggih. sik ya. Karen sik karo rokok. Kene dulu kene wis. Kok bek menawa nak Olah rezeki. dikabulno jalukane. Ki Kadung apa gak di dhuwit blas sik. iki? Ngopi gak iso. Wes kacau ngene iki. Menen nempur gak duwe dhuwit. Bocah kating krengek kongko piye kongko? Aku kok wedi ya. Wes. Lah rene iki kongko nggawa syarate Tagung. Wis Lah iya. gawa, Mbah. Apa? Nggowo apa Iki iki? endi? Endi? Iki. Oh Lah, iya. Iku. Piye iki carane diobong Heeh. Iso kok Korek, gak korek. Lha iki saka pontak gak iki? Ndang mamel. Iki Dupone. telepon njaluk teko. Dupone mamel. Cuk. Mosok. Ini telas iki. Oh, duh. Mun mbayar mbok ngene wah Lah, depan korek nggowo wong. ora korek. Sarate. Oh, Jadi pengen oleh duit. ya jajal diobong ya. Heeh. Diobong sik. Tutupi. Tutupi. Nah, korek Korek mate. mati. Gak kena kok. Kebung pura kuwi? Kata telepon. Wes. Kok ambune ngene? Kok ngene ambune kok Sange piye iki dupone? Ben. Ana wangi-wangine blas. Sitok ae cukup Yo sitok. gelem tambahi. kali ra gelem bae paling. Nek gak gelem ya ben minggat kabur. Kabur Itu gak oleh apa obat nyamuk jane yo. Wes nanti pasang depone. Kene ya? Heeh, wes kayak kono wae. Encep sing apik. Wis tak Makanya penak aku tak udah tak sih ya. Tak layar-layar. Wes dan turun turun bana lah pen kok. Menang lagi pen. Nek gawe tombok. Iya. Juga metu. Terus tenanan aja mikir sing aneh-aneh rek. Muga lah rene mbuh. Nanti kayak apa pun. Kayak apa kuno Mbah putune. Genteni sik. Wis gak nyekel duit belas, rokokan gak iso. Tapi ra iso. Cuwet ketut.
Aja guyon ae. Gak malam metu-metu kok. Tenang ae. Meneng-meneng. Apa iki? Lah dalah apa iki? Lah dalah iki. Apa iki? Tani. Apa iki? Apa? Apa, Mbah? Aku ini cuma jaluk nomor dah. Nah, ya Mbah ya. Apa di duit dah? Beras, Mbah. Nak oleh nomor, Mbah. Ya. Wis, Mbah ya. Nomornya piro ta, Mbah? Boleh nomor, Mbah. Hah? Kan nomor Mbah. Kak ana nomor dah, Mbah. Lah mosok, Mbah, Mbah. Masuk, Mbah. Apa, Mbah? Kok iki? Oh, alah. Aku menekan nomor, Mbah. Oh, alah, Mbah. Ya apa ning ngene kowe? Heh? Apa? Dalam Lha iki lho sekolah SMP lho begitu lho ngene. Golek iki lho. Wong kene iki Kleru lelem golek nomor. Ya, ki apa iki? Ki apa iki? kacau kabeh. Biar. cacah golek nggon ra penak belas. Sekolahan kok gawe ngene piye maksudmu iki? Iki kisah iki nak wong pengen sugih iku nyambut gawe rek. Aja ngandalno sing apa instan ya. Setuju. Sing instan. Yo mesdap. Malah cocok kuwi. Instan. Masuk kuwi. Cara ngono kuwi jenenge dalan musyrik. Bener, masuk. Setuju aku. Nah menurutmu piye? Ayo, piye menurutmu? Saiki penak-penakan ae sak kaya padha golek penggawean dhewe. Sing halal Halal. ben kena digawe sampai tuwek. Pokok Dingoni anak bojo iki kok barokah. Oke, Sehat kok. cocok. Ngene iki gak kena dibaleni maneh. Iya, Wis cukup sak pesugihan. iki ra bener dalan ini iki digawe. Dan selamat dunia akhirat. Elingo Pak, elingo. Elingo bojone. Elingo. Yusri aja mbok ilingi, Yusri. Ngene lho rek, wong urip aja ngono carane nyambut gawe sing gak bener iku. Musrik iku kanggone agama, kanggone awake dhewe gak oleh ngono kuwi. Lah iya. Wong piye? Lha sing bener ki nyambut gawe, golek pekerjaan rono-rono nglamar rono ben menawa oleh rezeki iki kono. Iya. Gawe sing penting barokah. Nggih, Pak Yai. Nggih. Ijo golek dalan alternatif. Aja golek dalan ngono kuwi, dalan opo ngono? Dalan tol kuwi. Apa? Dalane kali berantas kleru bisa di SMP. Golek nomor kleru wong bareng petetane SMP digawe nepi ya. Lebot kleru tok kuwi jenenge. Ora aneh apa-apane diparani. Pas dicokot dijengklong niku. Nepi apa golek ketan. Tiwas ketepen matane. Kabeh tangane.